Niki sanggaring para pamirsa kakung putri ingkang sas.
Bapak ingkang angka kalih sampun dadi niki, Mbak. Ampun toh? Aku sih, yo ditarik yo langsung yo. Gitu ya, bisa gitu ya. Bisa. Nggih, ugi mboten kata lumpen tansah ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenenganipun Bapak Kuncung menika saking Disbud Provinsi Yogyakarta. Pundi Pak Kuncung? Sugeng rawuh Bapak. Oke, Pak Kuncung Pak pundi Pak. Beliau iki nek ana apa acara gelar potensi ngene lho. Heeh. Beliau iki paling repot dhewe. Kok iso? Wah, wis ngurusi apa-apa. Nah, genah. Akhirnya ketemu kayak, oh aku tak ngurusi kono sih, oke. Nggih. Pundi matur nuwun sangat. Oh, nggih. Niki nganu lho, Pak. Niki 2026 niki kanca-kanca nggih ready nggih Pak nggih. Ready men langsung di CO langsung dikirim.
Nggih, Kok kaya tumbas neng aplikasi wae. ora mak yo ting maksude iki siap Pak Kuncung dawuh ngono Oh lah, iya, yo. selalu siap. Mangkat ngono ta. Nggih. Nggih ya Mbak menawa terus ning Taman Mini barang ngono ta Pak. Amin. Nggih, ning Hongkong barang ngono kaya wingi kae. Ning Jepang. Ning Jepang Mas Monte iki visane lak yo anu bermasalah. Waduh, ayo ora iso melu. Ora iso melu. Nggih, lakon iki jebul kalian swasana iki wis ditulisi iki jebule iki. Nggih, di Mas Roni di Mas Roni. Delik kowe Mas. Ya, dindingane Mas. Hah? Oh iya. Aku neng kene iki Mas ya Allah. Moh. Ora ketok kae lho. Ora pelok Mas Roni. Lendro. Langsung dinai pelok. Banyuwangen Mas. Niki soalnya nganu Mas Inggar. Full Rada panas. mateng. Monggo, monggo. Mambiat mayun eman suwar wedi aku Mas suwarane gending belam biangan nyeram biai noswan toro Pripun Mas Indi sampun mateng? Sudah. Oh ya. Sudah. Iki mengkari dibungkus terus didol aku. Terus digilengke ngono lho. Banyu wangi Wah, jane suarane iki elok tenan kok nek dhewe tak iki. napa nggih to Mas? Wah, elok tenan kok ya. Suarane iki sampe ket kawit SD lho, Nok. Kok ngerti-ngerti aku pas SD barang. Kawit SD iki biyen melu aku. Wah, nganti tekan Demak, Kudus. Wah, ngono kuwi. Sing kelingan ya Mas waktu zaman semono. Kelingan, ngono ya, Mam. Terus saiki wis seneng banget panjenengane wis iso tekan ngerti-ngerti. Ah. Wis ayo, Nok. Nggih. Gunung Witan segera Na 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 na. lor lan kidul lalas angker Lor lan kidul alas angker. Mas Banyuwangi Bang, itu demite do ning kene iki lho. Nggih. kang kaliwat limyat Belambiangan Belambiangan Ya, siap. Aja takkan susah senang
dolan baleni ra apa-apa. Heeh. Tanah India kumelyaring Taman Sari Noswan Cengkoke iki nyenengke tenan. Monggo Mas Munte. Caping gunung. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi, Mas Munte. Caping gunung wae kowe iki, Mas. Gerajakan Banyuwangi, sikat Mas Munte. Gerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon hati susah Lungguh nang pasir semburan manuk-manuk seliweran lanang wadon gandeng tangan ring pinggir pesisir gerajakan bisik-bisik semayanan mantri janji urip bareng Gerajakan Banyuwangi raino bengi setau sepi lanang wadon hati ilang aku susah lungguh nang pasir manuk-manuk seliweran
Sampun katur Mas, Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwanginya sudah. Pripun Mbak Okta? Selamat datang Mas Inggar. J Mbak Okta matur sembah pun dos pun di menika. Mas Kindi, Iki Mas Inggar mendelik. semangkone dibalik sih tak gosong. Gosong. Mas Inggar. Semangkone tak gosong. Mas, Oke. sorry Mas, dirimu kan mau nganggo kupluk ini Mas. Terus Tak kira cewek. beda. Kok iso? Sembrono. Kan iki nganggo iki lho lho. Sopo ya? Dikira kerudungan apa Tak kepiye? kira Aku sakit jadi penunggu gong. The real penunggu gong ini. Untung zaman saiki masih ada gugong Mas. Nek zaman biyen. Disunduli mesti. Oh iya betul betul. Enggak disunduli. J ngaturaken sugeng siang Mbak Okta. Sing siang Kang Mas. Menika dalam rangka apa Mbak Okta? Dalam rangka ini ada dua ini Mas, dijadikan satu. Yang satu khitanan dan syukuran pernikahan. Oke. Yang kita namanya siapa Mbak Okta? Namanya Mas Monte. Mas Monte. Mas Munte. Untuk siapa tadi Iki Mas tenan Cindy? ora Mas iki? Mas Raka. Raka. Mas Raka. Oke, selamat menempuh bentuk baru. Kok bentuk baru. Iya iya. Iya. Oh, iya sih, iya sih. Iya sih. Sing sijine selamat menempuh hidup baru. Semoga sakinah mawadah warohmah. Amin. Nah, ini ki Mas Monte juga selamat menempuh hidup lama ya Mas ya. Masih tetap rekoso? Iya. Napa Mas? Monggo nderek Monggo sinten? Mas Inggar. Sabar Mas, Mas Monte sabar Mas Monte. Lagu nasional Indonesia. Mas Monte sabar Mas. Kabeh ono dalane. Mas Monte sabar Mas Monte. Penari kerja cah. Lara gamelane dong muni ya Iki lho. joget to Mas. Malah do dasawismatan riko-riko. Kayak ibu-ibu PKK kayak Lah gitu. iya. Berita di berita. Di berita. Rita. Berita. Sik tak geretke Mega. Waduh. Mas, geretke Mega. Berita. Dalam sewu menika ingkang kagungan dalem Mereka Pak Suradi. Pak Suradi boleh Iya. request Pak panggungnya dipindah sebelah kidul. Oh iya. Nggih, digidulke yo. Yo, sung-sung sik ya Mas. Ya disungi Mas. Sabar Mas. Mereka Mas Yoga wis garing turun gak? Nggih. Bar iki yoga giling ke yo. Kepiye nek untune sumuk ki? Oh iya. Kari goreng. Monggo. Masih bersama Ronggo Wahyu Mataram. Sabar ya Mas ya. Sabendino rasane ra karuan. Kopi lagi ning rasane pahit. Mangan-mangan
mundak kita karo hatimu lungono tempat manismu. Ora mungkin mendua kesuwung sampun ono ngancane saben dina. Sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ono dina liyane tak upayake mung kepiye carane. Miki Mas Inggar, Mas. Hah? Mati. Oh, baterai. Baterai ini, Mas. Isih urip. Baterai ini isih urip kepiye to, Mas? Diamankan dulu, diamankan. Oke, dikondisikan dulu, kondisikan dulu. Aman, Mas Inggar? Aman. Lakon candhaipun. Oke, Mas Monte. Apa ya? Apa to, Mas? Hah? Ada request Katersan Sejati masuk. Napa malih? Ada
Tresno disekseni lintang-lintang ing terane wengi kangen asmara Gustiku. Hati Mas. Jee. Tarik-tarik dulu. 3, 2, 1 gowa yuk. Yo. Oh yes. Yo, yo. Ayos. Oh, nyong. Langkah menclok ning tenggo mabur maneh mencok ing tari aja ngedek karo wong wedok ditinggal setengah mati ya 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 omah gendeng tak saponane abot endeng alakon nandi Walang abah mincok ning andeng-andeng ya Mas ana pilihan aja dipandang munggah kelingan irang mabur rengang walang irang dawa sutange yen do sendang aja mung mandeng oleh opo adi omahe Ayos.
Yau. Ayo cok, ayo cok. Yau. Miau. Yo. Ah. Oh, ah. Usah, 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 usah. Barongan moto beling. Rene yo tak tempiling. Usah, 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 usah. Sek tulus, sek tulus, Alas. sek tulus, sek tulus. Barong. Usah, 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 usah. Sek tulus, sek tulus, sek tulus, sek tulus. Si Prita moto beling, rene yo tak tempiling. Usah, usah. Ala katir tir. Miau. Au. Kopi. Durung lego rasa jenit dodo durung mari rasane kagenku lagi pedho sakedepan moto durung bisa kena kanggo tombo Ojo, Ojo. ojo, ojo lunga ninggal aku maneh. Lunga kowe sisan hatiku. rapiso aku ora bisa ngapusi rasane ati bola bali wis tak lagi malah tansah eling wae Saumpama kowe mangerteni sewu lara tumpuk dadi siji pirang taun nggonku ngedemati mung tekamu sing tansah tanti. Ojo, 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 lunga ninggal aku meneh yen lunga kowe sisa atiku. Ayo cok, ayo cok, ayo. Vita. Alon cok, alon.
yang udah beliin es teler. Mana dia? Oh ya, nomor antrian. Ah, empat. No mano.
Mas Indi. Hai. Thank you. Tasih Mas Kindi, Apa nih Mas? tasih niku. Oh bisa Mas, Mas, tolongin Mas. Yo yo yo. Hey. Oh. Ayo. Yo. Katur kagem ingkang kagungan dalem, ingkang Oke, kagungan kersa. panjenenganipun Bapak Suradi kasumanggan tumuju wonten ing sasana pagelaran. Niki kasuwun dumateng panjenenganipun Bapak Suradi kasuwun tumuju wonten ing sasana pagelaran. Matur nuwun. Monggo Bapak utawi Ibu boleh. Monggo. Selamat sing nanggap, selamat sing ditangkap. Yo. Oh, yes.
dibantu. Say.